Terus ya mas. Iya yang mbak jadwal ini. Nah mbak on yang ngomongnya nganggung dati lah ya mantep. Dati kaya ngomong pintas itu loh. Pawangnya ya Josh. Ganteng-ganteng. Tua ini ganteng. Monggo thank you.
slendro iki suarane. Aja dhuwur-dhuwur. Oh, Mbak, aku rasa dhuwur iki, Mbak ya. Yen memajang amung karo janur kuning. Keduren lagi, Mbak. Keduren ora? Mboten. Oh, mboten. Nggih sak mboten niku, Mang. Wong aku ya ora iso dhuwur, Be. Ning endek. Pacitan sarwi jenang ae sing disok sapa Mas. Terus iki Mbak, bare pacitan iki apa Mbak? Panjenengan mawon, Be. Ya ngono kuwi sih bener. Eh tedal. Panas hujan aling-aling capeng gunung. Yo, inumane banyu bening. Monggo cao. Bisa kawan
Terima kasih.
tandingane kok kaya penyanyi tek Mas. Iya. Mau tak kira artis. Penyanyi ne, Ji. Ya ampun, Pak Lurah. Kok wayu tenan iki lho garwane, ya ampun. Kinyis-kinyis tenan. Pincelong. Pas bendel ora lirak-lirik wong wis nggawa. Wis duwe kok Mbak kuwi. Janjane kowe nang jari tondol aku.